Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh yang sangat kaula mulyakaken, para hadirin wal hadirat ingkang mugi-mugi selalu pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya dipun ridhoi segala ingkang kita lampahi. Mugi-mugi kita sedanten termasuk orang-orang yang pandai bersyukur. Mugi-mugi kita termasuk tiang-tiang ingkang saged nglampahi sedanten ingkang dipun perintahaken Allah lan menghindari segala larangan-laranganipun Allah. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken, kita patut bersyukur bahwa kita sedaya dipun paringi pitulung kalih Allah saged rawuh wonten mriki majelis, sebab tidak semua orang dipun paringi kenikmatan kados ngeten iki. Tidak semua orang diberikan kelonggaran waktu, tidak semua orang diberikan kesehatan yang memampukan dia untuk berangkat ke masjid. Bahkan wonten sing ngendikaaken sing napa jenenge bikin parodi nika nggih, kehilangan sandal di masjid itu lebih napa, lebih tidak menyakitkan daripada sandalmu tidak pernah ditemukan di masjid. Nggih jarene. Kelangan sandal nang masjid itu biasa, sing susah iku lek sandale ra tau ketok no masjid. Lah nggih. Makanya kita patut bersyukur kita diarahkan kalih Allah wonten mriki masjid. Insyaallah niki adalah merupakan the right track, jalur yang terbaik, jalur yang benar. Mugi-mugi kumpul kita dalu niki dipun dadosaken lantaran kita ben kumpul malih di tempat terbaik di surganya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah sedaya, kita lanjutaken faslun fil adzani wal iqamati. Kita badhe membahas malam ini berkaitan kalian adzan lan iqamah. Ngoten nggih. Membahas masalah adzan dan iqamah. Azan niku yang biasa kita dengarkan niku adalah ma'urifa minal alfat al-masyhurah fihima. Jadi lek secara lughat azan niku nggih pemberitahuan. Nah, pemberitahuan. Secara syariat nggih niku lafat-lafat yang sudah kita kenal pada yang digunakan untuk memberitahukan niku. Maka niku namanya azan. Pun. Lajeng kemudian azan niku merupakan kekhususan umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi umatnya Nabi Muhammad itu merupakan umat pilihan yang niki berbeda kali umat-umat sebelumnya. Jadi kita patut bersyukur meskipun kita niku ruhnya diciptakan bareng, tetapi kita niku dilahirkan, jadi dilahirkannya niku ketika setelah diutusnya Nabi Muhammad. Ini satu keberuntungan. Sebab nopo? Menawi umat-umat sebelum Nabi Muhammad itu ketika mereka berbuat dosa, mereka bermaksiat, mereka tidak mau iman, niku langsung dihancurkan oleh Allah. Sementara umatnya Nabi Muhammad niku tidak, tetapi diberikan kesempatan bertaubat. Maka kalau misalkan ada satu negeri, satu daerah itu dihancurkan oleh Allah pada saat ini, tentu dan pasti bukan karena azab. Artinya bukan karena kemaksiatan mereka, bukan karena itu. Jadi mboten saged ketika kita melihat ada satu daerah itu mergo wonge suka maksiat akhirnya ditimpakan azab, tidak seperti itu. Itu hanya berlaku untuk umat-umat sebelum Nabi Muhammad. Begitu umatnya Nabi Muhammad itu nanti kita tidak akan diazab karena kemaksiatan, tetapi diserantikan, ditunggu sampai kita itu mau bertaubat. Dan nanti nopo akibatnya kalaupun kita berdosa, bermaksiat, itu nanti akan disiksa di akhirat. Kalaupun ada, itu cuma kecil. Nah, ini tidak seperti umat yang dulu, niku langsung habis ngoten nggih. Saniki namung kecil mawon pun. Lajeng bahwa adzan dan iqamah niku merupakan satu hal yang begitu mulia. والأذان أفضل من الإقامة وإن ضمت إليها الإمامة على الراجح. Jadi ngeten. Adzan dan iqamah niku lebih utama dibandingkan menjadi imam. Nanti nggih. Wong adzan karo qomat dibandingno karo wong ngimami niku sik afdol wong adzan karo qomat. Nah, perkara niku lek afdol niku berarti lebih gede ganjarane, lebih mulia. Sehingga sampai dikatakan nanti di tenggene mahsyar itu orang yang paling tinggi, yang paling nyaman ketika di mahsyar itu adalah orang yang tukang adzan karo tukang qomat, ya, tukang adzan sekaligus qomat. Dadi lek adzan iku sak qomate pun dhewe-dhewe, sing adzan dhewe, sing qomat dhewe. Lek sing adzan itu sak qomate. Kenapa kok sak qomate? Karena nanti kalau dikumpulkan orang adzan dan qomat niku yang satu orang, niku mangke dibandingkan dengan satu orang yang ngimami, niku sik afdol sing adzan sak qomate. Nah, jadi ngoten nggih. Tapi kok kabeh aja milih adzan karo qomat tok, gak ono sing ngimami kok. Nggih. Ya kudu ono sing ngimami. Cuma napa keafdolannya, afdolan adzan kalih iqamah. Niki memang pernah terjadi perbedaan. Perbedaannya ngeten. Lek encene adzan iku luwih utama daripada jadi imam. Kenapa Nabi kok gak pernah adzan? Nah, nggih. Nabi kok gak pernah adzan? Terus ngoten-ngoten niki dijawab kalih kalih salah satu ulama, dijawab ngeten. Untunglah Nabi itu tidak pernah azan. Seandainya Nabi niku kok azan, nggih. Seandainya Nabi niku azan, maka لو أذن لوجب الحضور على كل من سمعه. Maka hukumnya jamaah, hukumnya mendatangi azan itu menjadi fardu ain. Nah, jamaah ini hukumnya apa? Fardu kifayah. Begitu nanti yang azan itu Kanjeng Nabi, ini hukumnya berbeda. Hukumnya menjadi fardu ain. Jadi lek begitu dengar azan, lek misalkan ternyata Nabi itu misalkan pernah azan, iku wong nang sawah kudu mandek, kudu budal nang masjid. Wong nang pasar kudu leren, kudu budal nang masjid. Wong apapun, bahkan orang mungkin sedang berhubungan badan, yo kudu mandek, kudu adus, kudu budal nang masjid. Niku seandainya Nabi pernah azan. Tuh. Untunglah Nabi itu tidak pernah azan. Jadi selamanya Nabi itu hanya ngimami, kalau azan mboten pernah. Tapi niki afdol, kenapa kok afdol? Karena ini satu-satunya, bahkan ibadah yang disebut dalam Al-Quran. Nah, nggih. Dapet ngene syarah niki wonten kados. Kenapa kok niki disebut lebih afdol daripada menjadi imam? Karena wonten ayate, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، ومن utawi sapa iku أحسن luwih apik apane قولا apa ucapane ممن tinimbang saking wong دعا kang manggil sapa من إلى الله maring Allah. Coba siapa sekarang yang ucapannya lebih baik daripada orang yang mengajak kepada Allah? Ya, orang yang mengajak Allah itu ya orang yang bilang حي على الصلاة، حي على الفلاح, itu kan orang ngajak. Nah, itu makanya karena ayat ini jelas menunjukkan bahwa orang yang adzan itu lebih utama karena ini ada nas dari Al-Quran. Nah, jadi menurut Sayyidah Aisyah disebutkan هم المؤذنون, mereka itu adalah orang-orang yang tukang adzan. Pun. Wangsul malih bahwa kemudian meskipun Nabi tidak pernah mengadzan, tetapi karena ayat ini Maka orang adzan itu lebih utama dibandingkan orang ngimami. Kanjeng Nabi kok pernah misalkan pernah adzan, maka mendatangi masjid untuk jamaah itu hukumnya menjadi fardu ain. Ngono malah berat. Ya, untungnya Nabi tidak pernah adzan. Kenapa kok ngoten? Sebab ngeten. Ketika Kanjeng Nabi niku meminta, menyuruh, itu menjadi perkara yang wajib, tidak bisa ditunda. Misalkan ngeten, meskipun itu mungkin tidak ada artinya. Kayak misalkan Kanjeng Nabi moro-moro, "Jupukno wedang." Itu tidak boleh menunda. Tidak boleh menunda. Kalau misalnya kita tidak boleh menunda, jenengan betah sakniki nopo mungkin, mboten kena ngoten niku. Ketika Nabi itu yang menyuruh, maka harus langsung dilaksanakan. Nah, niku nggih. Makanya ketika misalkan seseorang niku sholat, kok dijak omong-omongan karo Kanjeng Nabi, ini gak batal. Nah, meskipun ngomongnya wakeh, dijak ngobrol karo Kanjeng Nabi, ketika dalam keadaan sholat, niki sholatnya gak batal. Itu oleh sing ngajak manusia. Kenapa? Karena Nabi itu syari'. Jadi orang yang membuat syariah. Maka ketika Nabi yang ngajak ngomong, ini gak batal sholatnya. Nah, termasuk ketika Kanjeng Nabi menyuruh, mengajak hayya 'ala sholah, hayya 'ala falah, itu nanti maka setiap orang yang mendengar wajib untuk mendatangi. Nah, karena yang memanggil Nabi, maka untunglah selama itu yang memanggil adalah sahabat Bilal. Nah, bun, ini nggih, niki masalah kewajiban nopo disyariatkannya adzan. Bun. Kemudian sedikit masalah sejarahnya. Nah, sejarahnya, karena ini juga berhubungan. Ini ngeten, bahwa suatu saat itu ketika memanggil sholat, sakderenge wonten adzan, niku sahabat nekani sahabat, "Ayo sholat ya." Napa "Ayo sholat, ayo sholat." Bahasanya sakderenge kan bilang pun bolak-balik celuk-celuk, tapi mboten adzan. Jadi napa "Ayo sholat, ayo sholat," ngoten nggih, "As-shalah, as-shalah, as-shalah," ngoten. Nah, kemudian sahabat ini bermusyawarah, ya opo carane kita itu nggih, termasuk Kanjeng Nabi niki bermusyawarah, ya opo enake kita itu mengumpulkan orang untuk jamaah. Nah, ya opo carane, kita pakai apa? Ada yang mengusulkan kita pakai nakus. Nakus niku kentongan. Nah, terus ada yang mengatakan, oh, kentongan itu lah koyok Wahab, koyok wong budi, koyok wong Nasrani pakai kentongan. Tinggi bahasane no, bambu panjang yang dibolongi kentongan, di kentongan. Atau ada yang, oh, kalau gitu pakai api aja ya, kayak orang Majusi nanti, kayak orang wawa min amril nopo. Kalau nopo nakus, kalau nakus itu kayak orang Nasoro, kayak orang Nasrani. Atau kita pakai api saja, oh, dzaka lil Majusi, itu kayak orang Majusi. Nah, terus awala yab'atsuna apa awala yab'atsuna rajulan yunadi bisolah, atau kita suruh orang aja untuk memanggil-manggil salat. Ya Bilal, kum fanadi bisolah, fanadi bisolah. Eh Bilal, wis kono celuk-celuk, ngongkono wong wis. Jadi kon celuk-celuk, napa dikongkon nyeluk-nyeluk, "Ayo salat, ayo salat," ngoten. Nah, as-salatu jami'ah, as-salatu jami'ah, ngoten nggih. Iku lek wayahe salat. Nah, kemudian malamnya niku sahabat banyak, lebih sangat banyak sahabat yang bermimpi tentang kalimatnya azan. Singkatnya seperti itu. Akhirnya dilaporkan kepada Kanjeng Nabi, oh, itu ru'ya yang hak, itu adalah impian yang benar. Akhirnya wis kono Bilal kongkonen kangge azan. Nah, saking riki, jadi saking nopo kalimat hadis niki tentang masalah sejarahnya azan, itu ada perbedaan para ulama. Jadi ada dua ulama di Indonesia niki yang mempunyai perbedaan pandangan. Jadi wonten Mbah Hasyim Asy'ari, wonten Mbah Mas Fakih Maskumambang. Gresik nggih. Jadi salah dua orang hebat santrinya Syekh Mahfud At-Turmusi niku Mbah Hasyim Asy'ari kalih. Kiai Fakih Maskumambang. Nah, ini dua orang yang hebat. Nah, Mbah Hasyim Asy'ari niku ahli hadis. Sementara Mbah Fakih Maskumambang niku ahli fikih. Duanya bersahabat ketika ngaji kepada Syekh Mahfud At-Turmusi di Mekah. Di Syekh Mahfud niku Termas, tapi jadi pengajar di Mekah. Nah, lajeng kemudian ketika pulang niku podo orang orang besarnya kedua-duanya. Niku Mbah Hasyim niku punya pandangan bahwa hukumnya kentongan beduk itu gak oleh, haram. Lah, cara Mbah Kiai Fakih Maskumambang ya ora. Sing haram iku kentongane wong wong pundi, wong Nasrani. Karena teng Indonesia niku celuk-celuk wong mati yo gawe kentongan, onok maling yo gawe kentongan. Jadi kentongan itu bukan sesuatu yang menjadikan haram. Itu bukan tasyabbuh dengan orang Nasrani, karena itu sudah biasa wong Jawa gawe kentongan. Kan dhisik lek ono wong mati yo dong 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 ping pira niku wonten tulisan iki. Sing nek tenggene sisi pos biasanya wonten. Sakniki pun mboten wonten nggih. Nggih, sakniki nggih spekere masjid. Lek sing nambah kentongan, lek di ono tulisane, lek 6 tutuke ping 6 ono wong mati misalkan nggih, tutuke napa ono maling, ngene nggih. Sing wonten nggih. Sakniki sing pundi sisik wonten? Lah, kula pengen ningali niku sing sik wonten ning pundi niku. Ternyata ada yang hilang teng mriki niku. Nggih. Nah, lajeng kemudian akhirnya kali Mbah Kiai Fakih Maskumambang itu dianggap itu bukan serupa dengan Nasrani. Jadi tidak masalah pakai kentongan, pakai beduk. Nah, akhirnya ketika Mbah Yai Hashim badhe sowan dolen ya, karena teman main kepada Kiai Fakih Maskumambang niku akhirnya kabeh kentongan karo beduk dilebokno, sing entuk kabeh, sing entuk kabeh. Anu, Kiai Hashim arep rene. Sing entuk kabeh karo santrine. Lah, begitu Yai Mbah Hasyim wis rawuh tengene Yai Fakih, Mbah Yai Hasyim seneng, wis gak ono iki, gak ono beduk, gak ono kentongan, cocok iki. Berarti wis manut karo aku. Ngoten. Jarene Mbah Hasyim ngoten. Lah, ngoten-ngoten ketika Mbah Hasyim wis jagongan nak jero, santrine dugi, santrine Fakih niku, "Yai, kentongane pun kula singetaken sedanten." Gak ero lek Mbah Hasyim niku wis nok jero. Gak semerep lek tamune sing niku jagongan kali Yai Fakih niku Mbah Hasyim. Oh, jarene Mbah Hasyim, "Oh, tibake ngakali aku iki." Nah, niku nggih. Pun niki dua perbedaan yang indah. Jadi tenggene napa Ahlus Sunnah wal Jamaah itu ketika terjadi perbedaan itu indah. Di Mbak sinten, Imam Syafi'i ini ketika beliau berkunjung kepada Abu Hanifah niku salat subuh nggih gak gawe kunut. Niku nggih. Sebaliknya Imam Hambali ini ketika datang ke Imam Syafi'i niku salat subuh yang gawe kunut. Jadi saling nopo, saling menghormati perbedaan niku. Dan niku nopo yang dicontohkan oleh para ulama, gak saling mengkafirkan, gak saling mengharamkan niku mboten. Ulama dulu niku begitu indahnya dalam perbedaan. Bun. Niku sejarahnya. Terus kemudian ternyata bahwa adzan niku waqad yusanu al adzanu li ghairi sholati. Bahkan adzan itu tidak hanya disunnahkan untuk sholat saja. Bisa banyak sekali hal-hal yang disunahkan ketika orang itu mengumandangkan adzan. Di antaranya niku udunul mahmum, di telinganya orang-orang yang susah. Wong susah diadzani kupinge. Ngoten nggih. Wal masru, orang yang semaput, wong sing semaput. Wal ghadban, lan wong sing muring-muring. Nah, niku diadzani. Wa man sa'a khuluquhu min insanin au bahimatin. Bahkan orang atau hewan yang perilakunya buruk, ngamukan, diadzani. Wa indal hariki, dan ketika kebakaran. Wa inda taghawulil ghilani, dan ketika ada orang di kesurupan. Jadi, wong kesurupan. Nah, niku wa huwa wal iqamah fil udhunil maulud wa khalfal musafir, dan juga Adzan dan iqamah itu dikumandangkan di telinganya anak yang dilahirkan dan di belakangnya orang yang bepergian. Jadi wong lunga niku nggih napa arep lunga biasa kan diadzani. Nah, diadzani. Nah, wa'lam annahu, teng syarahe dipun sebutaken malih. Wa'lam annahu la yusannu al adzanu inda dukhulil qabri. Ini. Ada yang mengatakan bahwa tidak disunnahkan azan ketika memasukkan orang ke dalam kubur. Khilafan liman qala binisbati qiyasan. Tapi ini berbeda dengan pendapatnya ulama yang mengatakan bahwa itu tetap disunahkan. Kenapa? Ini disamakan dengan li khuruji minad dunya ala dukhulihi fiha. Ketika orang masuk ke dunia, jadi bayi niku lahir kan mlebu nak donya. Niku diadani kupinge. Nah, ketika orang itu keluar pergi dari dunia, ya piye diadani meneh. Nggih kan padha, mlebu nok donya diadani, metu teko donya ya diadani. Nah, pun niku berkaitan kalih azan-azan yang disunnahkan. Terus wa'lam, perlu kita ketahui bahwa ada perbedaan pendapat masalah azan niki. Apakah azan itu disyariatkan untuk memberitahukan tentang masuknya waktu, ataukah azan niku dikumandangkan, disyariatkan untuk memberitahukan tentang sholat yang akan didirikan? Nah, ini, jadi azan iki tandane mlebu waktu apa tandane arep jamaah? Nah, niki ada pertanyaan ngoten, nek cara jenengan sing pundi niki? Napa mlebu waktu apa arep jamaah? Nah, ngoten nggih. Lah, niki ada akibatnya. Akibatnya ngeten. Lek menurut Imam Syafi'i itu yang rojih, yang dikuatkan adalah bahwa azan itu dikumandangkan karena mau didirikannya sholat. Ngoten nggih. Nah, sementara untuk kaul yang pertama tadi, yang bahwa azan itu dikumandangkan untuk menyatakan tentang masuknya waktu, itu adalah pendapat yang dikalahkan oleh pendapat yang bahwa azan itu adalah panggilan untuk melaksanakan sholat. Makanya lek nok nggene desa niku nggih, biasanya azan asar niku jam pinten? Nah, jam 4 nggih. Kok Selatri niku jam 4 azan niku nggih. Napa? Oh, soalnya ya sholatnya yang mono. Lek jam 3 sik padha nok sawah nggih. Nok kene adzan jam 4. Wae diurak-urak wong nggih. Lah, teng mriki adzan iku pas waktu. Dadi lek misalkan telat, misalkan wis 10 menit lagi tangi, wis gak adzan, wis 10 menit nggih. Jadi padahal menurut Imam Syafi'i justru tidak. Azan itu dikumandangkan karena mau dilaksanakan sholat. Jadi masih jenengan sholat subuh jam 7 misalkan, misalkan. Tapi nggih mboten nggih. Misalkan sholat subuh tonggone iki azane jam masuknya waktu niku jam 4.30 misalkan. Jenengan krinan akhirnya jam napa 4.45 nggih, telat 15 menit. Niku wis gak kira wani nguripne sound niku. Nggih. Wah, jare wong teko-teko tangi telat azan bisa nih. Nggih. Nah, padahal justru Imam Syafi'i mboten. Azan itu ya dikumandangkan karena mau melaksanakan sholat. Nah, apa akibatnya dengan dua pendapat niki? Lek misalkan kita mengikuti pendapat yang azan itu dilaksanakan karena masuknya waktu, maka untuk sholat yang dilaksanakan waktunya ketika telah habis, maka tidak disunahkan azan. Tapi lek mengikuti pendapat yang bahwa azan itu untuk dilaksanakannya sholat, maka meskipun sholatnya itu di luar waktu, tetap dikumandangkan azan. Misal jenengan ziarah wali limo, wali songo misalkan nggih, teko-teko niku wis jam 11 awan, ngantuk loh, langsung turu. Tangi-tangi jam 4. Tangi-tangi jam 4. Berarti zuhure wis telat. Dosa mboten ngeten iki? Dosa mboten? Nggih, dosa mboten? Ayo. Loh, lek jenengan turu jam 11, jam 10 wis, jam 10. Jam 11 kan paling sik menisan dhuwur, nggih. Jam 10 turu mergo kesel, tangi-tangi jam 4. Dosa napa mboten? Eh? Lek delok karnaval. Lho, wingi tak takoki, kula lan teng antru takok teng ngene wong-wong. Nang ngene arek-arek sekolah niku kula tangleti. Sik, sampean iki waktu karnaval ana gak sing akhirnya gak salat dhuhur kathah? Ojo-ojo sampean nggih ngono. Ngono kabeh. Ojo-ojo ana sing gak salat dhuhur, salat. Eh, mboten. Ono ojo-ojo ana sing gak salat asar, nggih. Sapa? Macung kabeh, gak salat asar. Ojo-ojo gak salat maghrib, salat, salat kabeh. Apa kok salat wangsul maem? Jadi maem sak salate. Jadi sing penting apa? Maeme, jadi salate mergo melok weteng ngoten nggih. Nah, akhirnya banyak yang gak salat. Gara-gara napa? Gara-gara delok karnaval. Nah, banyak orang gak salat. Nah, saya ini sing pertama wau dosa mboten? Salat mergo keturon. Mboten salat mergo keturon, mboten. Jadi termasuk pena itu diangkat untuk orang yang lupa dan orang yang tertidur. Nah, di wong lek turu keturon karo lali ini gak dosa. Tapi tetap kudu ngodoi. Jadi begitu jam 4 langsung sholat zuhur sak asare. Angsal dijamak mboten? Ayo, kula tangleti. Niki dijamak napa diqodho? Hah? Diqodho, mboten dijamak nggih. Dijamak niku ana syarate. Ana syarate jamak, ana syarate qosor, niki ana syarate. Nah, lek niki jenenge qodho. Lek jamak niku kudu diniati di waktu sholat yang pertama. Lah, waktune wis gak ono. Nah, pun. Nggih. Pun, saniki kita lanjutkan. Lajeng yusannu alal kifayati wa yahsulu bi fi'lil ba'di adhanun wa iqamatun. Dipun sunnahaken dengan sunnah kifayah. Di adzan niku hukumnya sunnah kifayah. Adzan dan iqamah niku hukumnya sunnah kifayah. Artinya lek siji ana sing nglakoni, gak usah kabeh melok adzan, ngoten nggih. Nah, malah ndak sunnah. Sunnahnya itu kalau wis ana sing adzan, ya wis gak usah adzan. Nah, saniki batasane sunnah kifayahnya bisa nopo? Lek misalkan kono wis adzan, apakah sini masih disunahkan adzan? Nah, wis. Sani misalkan di musola itu kan cedek nggih. Musola ndi? Baitus Syukur. Nah, kali ngriki, kono lak krungu adzane. Lek kono krungu, kene sik sunah adzan apa mboten? Nggih. Nggih, kene sik sunah adzan apa mboten lah? Sakniki ngeten. Li zakarin walau sobiyan munfaridan wa in sami'a adzanan min ghairi khilafan lima syarah fil Muslim. Jadi ada dua pendapat. Ada dua pendapat. Pendapat yang pertama mengatakan lek misalkan meskipun kita mendengar azan tenggene musola yang lain atau tempat yang lain, tetap disunahkan untuk azan. Tapi menurut nopo, di dalam syarahnya kitab Muslim dikatakan tidak. Lek misalkan kok krungu ono adzan nek kono, ya kene gak disunahno adzan meneh. Ngoten nggih. Nah, niki napa menurut pendapat di dalam syarahnya kitab Imam Muslim. Yes. Lajeng kula lanjutkan cepet mawon kersane tercapai semuanya, karena panjang niki lek dibahas napa diwaca semuanya niki isok 5 dino niki pun. Nggih. Walau iqtasara ala ahadihima, ngeten. Yusannu li dzakarin, sunnah untuk orang laki-laki, walau munfaridan, meskipun dia sholatnya sendiri. Wa in sami'a adzanan, meskipun dia dengar azan. Jadi wong iku masih sholat ijen, panggah disunahkan azan. Umum mboten? Coba nggih, kapan-kapan nggih, jenengan sholat di omah dhewe, nah, munfarid. Niku cobaan jenengan azan dhisik. Niki tetap sunnah. Nah, adzan lek iso sak komate, lek gak iso yo lek milih salah satunya nggih adzan mawon. Ngoten. Disunahkan adzan untuk orang laki-laki meskipun dia sholatnya sendiri, meskipun dia juga mendengar adzan untuk sholat maktubah. Untuk sholat maktubah, lek liyane sholat maktubah mboten. Misalkan untuk sholat jenazah atau sholat nopo yang habis waktunya, nggih kaya wau lho, sholat zuhur sing dilakoni jam 4, dia gak usah adzan. Nah, niki lek menurut pendapat yang tadi, karena kalau menunjukkan masuknya waktu. Pun. Terus kemudian wa sunna ayyu adzinu lil ula min shalawatin tawalat. Lek misalkan sholatnya niku beriring-iringan dua, maka yang disunahkan cuma yang pertama saja. Misalkan jenengan jamak zuhur karo asar, maka yang disunahkan untuk sholat sebelum sholat zuhur mawon. Niki lek jamak takdim. Lek jamak takhir, lek jamak takdim niku angsal mboten asar yin? Ayo. Jamak zuhur karo asar. Niku zuhur yin apa asar yin? Zuhur yin. Lek jamak takhir, zuhur yin apa asar yin? Ah, nggih. Jenengan lak pun biasa jamak toh? Ah, nggih. Oh, sakniki kula baleni pertanyaane. Lek jamak takdim niku zuhur yin apa asar yin? Ah? Kok kayak mamang ngono nggih? Harus sholat yang pertama dulu. Nggih, sholat zuhur dhisik. Nggih, kudu niki wajib. Mboten sunah, wajib sing pertama dulu. Jadi kudu zuhur dhisik, gak oleh asar dhisik. Beda kalau jamak takhir niku oleh zuhur riyin, oleh asar riyin. Nah, tapi yang afdal asar dulu. Kenapa kok asar dulu? Karena asar itu sohibul waktu, pemilik waktu. Dan jadi kalau sholat jamak takhir itu kan di waktu asar. Maka asar itu pemilik waktu, maka dahulukan, baru zuhur. Nah, ini afdolnya. Tapi misalkan aku seneng lek urut nggih mboten napa-napa, tetep sah. Zuhur sik baru asar niku nggih sah. Lek jamak takdim mboten angsal. Zuhur sik baru asar. Nah, niku kudune. Kok pun tek. Terus nggih? Nah, nggih, jadi Den, soalnya niki ketemu meh mbuh neh si ani nggih. Lek seminggu pisan ngoten penak lanjutane, karena niki bisa lebih panjang pun. Wa sunnah ayu adzanil ula min shalawatin tawalat pun. Lajeng kemudian wa yuqimu likullin, untuk komatnya itu masing-masing. Kalau dua ya duhure. Misalkan duhur karo asar, duhure ya komat, asare ya komat. Niku lek komatnya, lek azannya untuk satu sholat yang pertama. Dan wa sunnah iqamatun li unsa, untuk perempuan boten azan tapi komat. Nanti lek wong wedok kumpul karo padha wedoke sing kok sing napa tidak azan tapi komat. Nah, beda nggih, lek lanang niku azan, lek wedok komat tok, ndak perlu azan. Pun. Wa yunada li jama'atin fi naflin as-salatu jami'ah. Untuk sholat sunnah yang tidak disunahkan azan, maka cara memanggilnya tidak pakai azan tapi pakai as-salatu jami'ah. Nih, kecuali untuk sholat rawatib, sholat Jumat itu pakai azan. Tapi kalau untuk selain sholat rawatib itu pakai as-salatu jami'ah atau as-shalah as-shalah, ngoten nggih. Jadi ini salat jenazah biasanya as-shalatu jami'ah, ngoten nggih. Nah, niku carane manggil untuk salat sunnah. Nah, ngoten. Untuk yang salat napa fardu pakai azan atau halumu ila shalah atau as-shalah as-shalah itu boleh, ngoten. Tapi kalau misalnya, "Pak, boleh enggak pakai hayya 'ala shalah?" Ngoten, makruh. Makruh. Nah, hayya 'ala shalah niku hanya untuk panggilan salat. Rawatib, salat fardu. Kalau untuk lainnya pakai as-salatu jami'ah atau as-salah atau halumu ilas shalah. Pun. Terus kemudian ini kula singkat sik panggah dawa ya. Pun. Wa syurita fihi tartibun. Ngoten. Wa wilaun wa jahrun li jama'atin. Disyaratkan untuk adzan dan iqamah itu urut-urut nggih, seperti nggih gak kena diwolak-walik. Gak kena misalkan Allahu Akbar, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu alla, ini pun kena, gak kena diwolak-walik, itu urut. Dan berturut-turut, tidak boleh dipisah-pisah terlalu lama. Kadang mendek suwe tinggal rokokan. Nah, ini pun kena, itu langsung. Nah, ini. Wajahrun fi in adzana au aqama, dan banter ketika digunakan untuk jamaah. Tapi lek gawe dhewe gak usah banter-banter. Jangan jenengan arep salat ijen pakai adzan, ya gak usah koyo adzane nek musala ngoten mboten. Dhewe wis alon Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ngoten nggih. Niku. Kalau untuk diri sendiri itu minimal dia dirinya sendiri niki dengar. Pokoknya kupinge dhewe krungu. Ukurane ngoten. Nah, mboten sampai buanten ngoten. Wa waktun, sekarang waktunya. Kapan waktunya adzan? Untuk adzannya subuh itu dulu itu dua kali. Jadi waktune fajar kadzib sama fajar shodiq nggih. Lek teng mriki mboten umum. Golek salat adzane ping pindho, wong langsung subuhan padahal isik tarhim. Lek teng mriki diganti dengan tarhim. Pun. Wa sunnah taswibun li adzani subhi, ketika salat subuh ditambah kalimat as-salatu khairum minan naum. Ini as-salatu khairum minan naum. Ojo naum nggih. Naum nggih, naumun nggih. As-salatu khairum minan naum. Pun. Lajeng wa tarji'un marrataini sirran ai bihaitsu yusma'u min qarubangan. Wa ja'lu musabbihataihi bisomakhaihi. Untuk orang yang adzan itu menaruh di napa niki? Dua jarinya di lubang telinga ketika adzan, tidak ketika iqamah. Nalikane adzan niku drijine deleh kuping. Lek dari qomat mboten usah. Ketika adzan drijine deleh kuping supaya napa? Suarane supaya banter. Nah, jadi lek kupinge gak krungu, oh gak banter iki, soalnya kupinge gak krungu. Ngoten kira-kira ngoten. Nah, kok teng iki kok sunnahnya menaruh niki napa? Musabbihataihi, dua jarinya dimasukkan ke lubang telinga untuk ketika azan. Kenapa? Li'annau ajma'u lis-saut, karena dengan ditutupnya telinga itu suaranya lebih ungkul, lebih wungkul, lebih keras, lebih kuat. Ngoten. Terus kemudian wasunnah fihima qiyamun, disunahkan untuk adzan dan iqamah itu dilaksanakan dengan berdiri. Nah, sunnah berdiri. Misalkan jenengan duduk angsal mboten angsal, tapi tidak sunnah. Oh, koyok gak ono gak pantas belas adzan karo longgo misalkan. Wonten kula niku semerep tenggene musala pundi ngoten niku nggih. Dadi tempat wong niku ono suarane adzan gak ketok wonge, tibae nek ngene ruang son. Oh. Dadi adzane nek jerone ruang son. Teng karo longgo. Oh, adzan karo longgo karo nggih. Nggih, paling karo ngerokok paling. Nggih. Niku napa jenenge sunahnya dengan berdiri. Wastiqbalun lil kiblati, dan menghadap kiblat. Wa tahwilu wajhihi fihima. Wa tahwilu wajhihi fihima la sadr, bukan dadanya. Jadi menghadapkan kepalanya saja. Nah, yaminan fi hayya 'alas shalah wa shimalan fi hayya 'alal falah. Ketika hayya 'alas shalah niku noleh nengen. Ketika bunyi hayya 'alal falah noleh nyiwo. Tapi sirahe tok gak usah sak awake. Kadang ngene, Hayya 'alas shalah, mboten. Sirahe tok, mboten usah sak awake, mboten usah dodone. Jadi cukup wajahnya. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Niku nggih. Nah, hayya 'alas shalah madhep nengen, hayya 'alal falah tangannya gak usah pindah, nggih. Ngoten nggih. Jadi hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Cukup kepalanya, ndak usah dadanya. Nggih, ndak usah dadanya. Pun. Lajeng kemudian beri nggih. Kok muni titit kan mau? Oh, ngisruh. Cepot ini. Pun. Tanbihun. Yusannu raf'u sauti bil adzani lil munfaridin fawqa ma yasma'u nafsahu wa liman yu'adzinu ali jama'atin fawqa ma yasma'u wahidan minhum. Pun sekedap niki boten kula lanjutkan dulu, tasik rotok panjang sekedik. Kula menawi wonten pertanyaan monggo. Wonten mboten? Nggih. Berzakat salatipun salat niatipun salat wajib masa usoli. Nggih. Subuh, zuhur, asar ini napa sami usoli fardhu? Oh nggih. Nggih. Ngeten. Nggih, masalah niat kula sampaikan agak napa lengkap nggih. Karena niki berhubungan betul dengan keabsahan. Jadi, niat itu ada salah sudarojah, ada tiga tingkatan. Satu sholat fardu, yang kedua sholat sunnah yang disababin, sing duwe sebab. Yang ketiga sholat sunnah mutlak. Nih, sholat sunnah mutlak. Niki niatnya gak podo. Untuk sholat fardu itu harus ada tiga komponen. Nah, tiga komponen. Usolli fardho zuhri la zuhur. Usolli fardhol asri. Nah, ini harus ada tiga komponen. Ini kita pun sah. Jangan gak usah arba rakaatin fard napa? Usolli fardho zuhri arba rakaat mustaqbil qiblati adaan makmu adaan. Lek makmuman kudu ana makmuman. Lek makmuman kudu ana makmuman, lek boten. Jadi misalkan sholat zuhur niku yang harus ada tiga komponen tambah satu karena jamaah. Usolli fardho zuhri makmuman. Nih, usolli fardho zuhri makmuman. Wis niku tok. Kata ilahi ta'ala mboten napa-napa, hukumnya sunnah. Yang wajib ada kalau jadi makmum empat komponen, kalau munfarid orang yang sholat sendiri atau menjadi imam hanya tiga. Khusus untuk Jumat, nah, khusus untuk sholat Jumat, imam harus ada kalimat imaman. Nggih. Nanti lek ngimami sholat Jumat kudu ana imaman, karena jamaah dalam sholat Jumat hukumnya wajib. Atau sholat yang dinazari, misalkan aku nazar jamaah zuhur, nah itu imamnya wajib imaman. Kalau boten. Pun. Yang kedua untuk sholat sunnah disababin, yang punya sebab, koyok sholat tahiyatul masjid, koyok sholat gerhana, koyok sholat apa nggih? Sing sholat ana jenenge niku nggih. Niku harus ada dua, usolli sama namanya, usolli duha, usolli janazah, atau usolli napa tahiyatul masjid, ngoten mawon. Ini harus ada dua komponen. Nggih. Kalau untuk sholat sunnah mutlak niku satu komponen, usolli saja. Jangan meneng-meneng, aku kok sumpek ya tak sholat ah. Sholat. Oh, kalau Kanjeng Nabi itu cara menghilangkan sumpek nggih, sholat. Lah awake dhewe ngerokok. Sumpek aku tuku rokok rada larang ah. Oh, biasa alami saiki ganti Samsung, rada sumpek aku nggih. Rokoke rada larang. Kanjeng Nabi niku lek sumpek susah sholat. Nah, itu sholat sakwayah-wayah tanpa sebab niku namanya sholat sunnah mutlak. Itu komponennya harus satu, usolli ngoten mawon. Nah, paham nggih? Nah, niku harus ada tiga. Makanya mboten usah dingel-ngel. Jangan aku wangel muni usolli fardhu dzuri arba. Nen cilikane gak tau diulangi, wis tuwek lagi belajar sholat. Ya angel. Nggih, lek cilik kan wis sampai apal nawaitu wudu A, wudu B, wudu C iso kabeh nggih. Nggih. Ket cilik soalnya belajar, gak tau belajar, tua-tua lagi belajar sholat. Usolli duri, usolli fardhu dzuhri arba rakaati mustaqbil, wah, angel ngoten niku. Lah, wong jen angel-angel. Ya, maka diuruki minimalnya niku wau, komponen-komponen niat. Ya, mungkin untuk salat jamak bagaimana niatnya, jamak dan qosor bagaimana niatnya, ini kudu ngerti. Nah, ini oke. Niku sekilas, mangke ada yang berkaitan dengan kalimat-kalimat azan. Sampun cekap? Oke, setunggal malih. Jelasnya usolli fardhu subuh. Oh, nggih. Nah, niki ngeten, ada namanya alif lam ta'rif namanya. Alif lam ta'rif itu ada namanya al syamsiyah, ada namanya al qamariyah. Nah, al syamsiyah hurufnya ada 14, untuk huruf syamsiyah ada 14, hurufnya qamariyah ada 14. Tak omongin mboten? Nah, nggih. Kira-kira apa mboten niki? Ono 14 huruf. Nggih. 14 huruf kan huruf hijaiyah kan ada 28. Yang 14 itu huruf qamariyah, yang 14 huruf syamsiyah. Nah, lek langsung mau lek sing salat lima waktu subuh niku huruf shod. Shod niku huruf syamsiyah. Jadi fardhos subuhi. Nah, nggih. Zuhur, zod niku huruf syamsiyah, fardhu zuhri. Terus asar, ain huruf qamariyah, fardhu asri. Nggih, karena ain huruf qamariyah. Terus maghrib, mim huruf qamariyah. Jadi fardhu maghribi. Nggih. Isya, ain huruf qamariyah. Jadi fardhu isya'i. Nah, sing seling salah kula ngrungokake niku Fatihah. Lahumul Fatihah. Wonten mboten sing lahumul al-Fatihah? Wonten mboten? Eh? Enten. Nggih. Lah, niku ale sapa sing digawe? Lahumul ale niku ale sinten? Padha karo Saiful. Saiful, cobi Saiful, jenengan tulis cara Arab. Ale sapa digawe? Mboten saged ditulis Saiful, mboten saged. Wakofnya di Saif sama lek Saiful Islam nggih, Saif al Islam. Berarti kalau diwakafkan ya Saif saja, tidak boleh Saiful. Saif dan Islam. Saiful Islam, nggih. Saifullah, nggih gak kena Saiful, tidak boleh karena alnya Allah dipakai. Paham nggih? Ini lek tak jelas sampai tulisan ini jenengan genah. Nah, ini makanya semua sering keliru. Pak Saiful, ini tulis guru niku jenenge Saiful Islam. Ono arek nggawe surat tulisannya kepada yang terhormat Bapak Saiful. Celuk arek. Coba tulisan Arab. Mboten saged. Ono nggawe undangan gak genah ngoten nggih. Ini. Nah, jadi kudu lengkap lek Saiful Islam. Lek encen wakaf ya Saif ngoten mawon. Nah, nggih. Yang terhormat Bapak Chef. Nggih. Kayak tukang masak nggih. Nggih. Nggih, Chef. Jadi Saif nggih. Jadi ini nggih. Jadi ada huruf qamariyah, ada huruf syamsiyah. Jadi fardhos subuhi, fardhos zuhri, fardhol asri, fardhol maghribi, fardhol isya'i. Lahumul Fatihah. Lahumul, coba bareng-bareng. Nah, nggih. Ana boten lahumul al-Fatihah? Liru. Nggih. Oh, sik bolak-balik tak rungokno. Aku arep ngelingno ya gak mungkin nggih. Tahlilan kok elingno. Eh, keliruan mboten mungkin. Mumpung ngaji ngoten tak elingno. Nggih. Ngelek koncone sing anu sama elingno pas gak ngaji, munine ngono sama elingno. He, keliru ngoten nggih. Aku pokoknya gak wis gak ngelingno neh lho nggih. Nah, lahumul Fatihah, mboten lahumul al-Fatihah. Niku jadi double nggih. Alisan ngarep ki nek sapa ngoten nggih. Lahumul Fatihah. Pun. Sampun? Nggih. Niku ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi bermanfaat, mugi-mugi dadosaken kita sedaya tiyang-tiyang ingkang dipun. Rahmati kalih Allah Subhanahu wa taala, dipun ridhoi perilaku kita sedaya, lan mugi-mugi kita sedaya termasuk orang-orang yang pandai bersyukur ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ala ma nawa salafis salih wa ila nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Pangapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.